sejati rasane saiki digawe loro ora urung saiki dadi rondo kabeh iki ora perlu diketuni janjiku piye aku sago ngenteni ora kena prawane tak enteni randane Jawabannya dengan CS2 video syuting untuk panjenengan semua. Siramu wis tak aturi sing tresno welas sejati kasane siramu gawe loro ora wurung saiki dadi kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni